dadi bojone. Campur sari apa tuh? Ya Mas Moro. Baik dulurku lanang mbok iki. Anjing. Kamsiah terima kasih, thank you. Terima kasih. Monggo kami persilakan kembali. Tak omong nek mau yang ngene iki aku. Nyapa? Aku jane kah yang tamu iki. Lah nyapa wong ayune koyo ngono kok megah. Sing tak muni neraka ya ngono kuwi neraka, Cok. Neraka piye? Kowe nangis asah nangis. Aku ora perkara kuwi. Lho, nangis perkara. Kuwi nek wong ayu kuwi wis kodrate Gusti. Aku nangis apa perkara bocahku kuwi. Lah perkara apa? Nek mburi iki nek jedinge iki lho aku. Ya ngono kuwi kowe ning mburi ngono. Lah mene ning lapangan kok ya siap obat to. Obat ya ora tak ombe aku mau. Bar pipis Tak obat abit ning gimana nengen. layakno ora karo jinjing. Ora kok syukur piye wong ayu ki seneng lho. Wis ngono kuwi lho. Arek nom-nom ki sing digoleki ayu, lencir kuning. Mulane tak omongne mau to aku mulan tak dipedhot ki aku tetep eling malah bocah ngono-ngono kuwi aja dipacari aja dirabi ya. Lah nyapa? Neraka diomongi kok ngekel kowe iki. Mergo ayu mergo ora tau bersyukur. Iya. Rabi ki golek bocah wedok sing elek. Lah kok iso? Wong elek ki duwe rezeki sithik ya diklumpukne, rezeki akeh ya dicelengi ora dienggo maneh ke warna lek nek rezeki mau wis dadi siji dienggo munggah tanah suci munggah haji. Ibadah. Ngamal jariah. Iya lho Mas. Kuwi wong elek. Wong elek. Mula cadangane Swarga wong elek ki mulane sok tak wong elek-elek. nek wong ayu Neraka. berarti ngono kae neraka. Neraka kae wong papat kae. Omongi kowe iki. Berarti nek Kae papat kae lho. wong ayu neraka. wong elek Swarga iki. aku takon lo kira-kira iso nyauri apa ora? Tak jawab kowe. Wis Kowe omong ayu neraka Bang budek karo kowe iki. elek Swarga. terus pirsa Mbah Lurah Jonggol. Iya, boleh. Bojone ayu pelek. Lah liyane kuwi to aja nyamul. Lah kowe ngomong sing gawe kowe dhewe lho kok iso. Nyamul tak kok kuwi bareng. Lah kowe ngomong nek ayu kuwi neraka, elek Swarga. Lah yo aku takon ning kowe. Lah iya tak jawab. Mbah Lurah Jonggol ki garwane ayu apa elek? Liyane kuwi aja kuwi to aja. Tak kok bojoku apa piye? Ora iso konsistensi to, kamu yang bicara, kamu yang harus menyelesaikan. Ayu pelek garwane Mbah Lurah. Wonge menteleng aja. Awani apa ora nek tak. Ayo ngomong nek ra pengen kepotong 250 kowe. Ya ora mesti wong wis lunas sik nyapal. Ayu pelek. Ya ora mesti ya kadang ayu kadang elek kuwi. Ya sing mesti to ayu pelek. Ayu. Hah. Berarti nek ayu neraka. Ya jane neraka tapi sarene pas hari ulang tahun kemerdekaan gelem nanggap campur sari terus nyeluk daglane kowe karo aku akhirnya swarga ngono dadi. Lambe lunyu ora ngono. Iya lho bayaran swarga lho, Bro. Lambe lunyu paling ora Mbah Lurah itu kanggo percontohan rumangsamu. Ki mau tembang iso ora campur sari. Campur sari pedhot lho, Bro, aku. Iso tenan. Aku ki campur sari Mas Dikin, dadi kempoti Semarang sapa mbiyen? Kowe. Aku mbiyen Mas. Lagune Cak Dikin Cak Dikin ki mbiyen ki sing ngarane lagu aku.
lagune tragedi tali kotang. Lah alah tragedi aja meneh kok tragedi tali kotang. Tali sembarang iki aku iso, Mas. Iso. Pamane dek mbiyen wis tak tukokke Pucuk tali sak kotange saikine lah kok ilang sak pentile. Kocok ngisi-ngisi bali Apa terjadi begini? tembangmu Lagune yo kuwi asline iki. dek mbiyen wis tak tukokke Pucuk tali sak kotange saikine lah kok ilang sak susune. ilang sak slirane ya Mas. Lah iya kowe slirane lunga ki susune apa yo ketut. Kowe tau tumon slirane lunga terus susune keri. Lah kowe ditemu bocah-bocah digo ngilane akik cilaka. Alah ra iso. Wah, lagu ngono ki asli sing arek aku. Oke, berarti nyanyi iso. Lah yo iso no, Mas. Nadane sih Mas. Wong kok nyepelekne aku iki. Kene. Iso tenan. Lah. Mayor. Iso tenan. Iso. Pamane. Hari ini aku bersumpah izinkanlah aku untuk menghibur selalu ini malam di masyarakat Jonggol. Sabra, ku coba melempar manggis, Manggisku lempar, mangkat ku dapat. Ku coba melamar gadisku lamar, candaku dapat. bisa tenang ya. Jelas ora no. Loh, Iso no, kira iso no. Bapak Lurah, Ya. asmane sinten Mbah Lurah? Jonggol. Mbah Riyadi, Mbah, Mbah Supriyati. katone pundi to Mbah Lurah? Lah jarimu roh kok iso. Oh, niki. Kok Mbah Lurah iso tenan? Lho. Ya kowe gayamu kaya wis akrab Mbah Lurah iki memasyarakat, dadi karo cah nom ya awor, karo piyang sepuh ya awor. Ya tapi distabilkan toh blabro itu kan kalangannya beda. Gimana sih lo? Lho gua kan ngapain? Gua kan memasyarakat sama Mbah Lurah. Lo tadi kan udah ditelepon Mbah Lurah, lo nunggu di mana? Dari Gua nunggu di enggo-enggoan Janti, Bro. bosok kok enggo-enggoan itu lo di pertikungan. Nah, itu. Kenapa lo telat tadi? Habis nunggu istri gua ngentas karak hujan tadi. Hujan tadi kan hujan, Bro. Ya tapi kan udah aku SMS. Lu SMS lu gimana? Tuh CPT DTG LKS cepat datang ke lokasi. Lu gua SMS kan? Lu SMS balik. SBL. Apa itu? Sabar. Oke. Aku langsung balas lagi. ALMT DSJGL aku ngono. Tak sauri to? Alamatnya di Sanjonggol. Tak sauri Oka aku ya. Apa kuwi? Oke. Itu aku datang sini jam 10 tak tanya, "Tuk, DMN NJP aku ngono." Apa kuwi? Udah nyampe di mana? Tak balasnya aku ya. SBO aku. Ngendi kuwi? Sawo aku. Begitu kok kene campur sari bal sambutan Mbah Lurah selesai kowe urung teko. Tuk CPT DTG LKS CPRS MLI aku ngono. Apa kuwi? Cepat datang ke lokasi campur sari sudah dimulai. Tak balas itu kowe. Piye? MTMPCK aku ngono. Apa kuwi? Matamu picek aku. Ora iso Apa enak wae SMS Adamu sak menawa mau. Mbah Lurah. Mbah Lurah. Mbah Supriyati, Mbah. Matur nuwun Mbah Lurah sekalian. Matur nuwun Mbah Lurah sekalian. Matur nuwun Mbah Lurah sekalian. Telek. Kok aku wis nembang kok kowe randang nembang. Lah
nandudingmu kana balurah iki lho gawe ngono. Lah ya ning kokono terus rene rono neh ngono lho. Kok iso? Nek wis aku nembang kuwi ndang nyaut lho. Ben iso seimbang seya sekata. Nyaut Wah, gak sinkron kowe. Seneng. Matur nuwun Mbah Lurah sekalian. Sauten. Lah ya wis tak saut to kowe. Sik tanpa musik. Matur nuwun Mbah Lurah sekalian. Put. Tuh. Yayi kene iki seneng budaya wayang kulit ketoprak campur sari. Iya ya roh aku. Ngapul lho. Kok iso mbok saut gawe? Jarimu kok nyaut? Wah, kowe gak konek kowe nek tak jak omong-omong. Maksudmu piye to jenenge? Nyautnya itu pakai mulut. Wah, bodoh. Ngomong, Bro, ngomong. Lah lama enggak gitu. Nyautnya nggih lambe. Oke, itu kesukaan saya. Matur nuwun Bapak Lurah sekalian. Takles ngene iki lanang wedok oke aku wis. Matur nuwun Bapak Lurah sekalian. Mas, ora kok terus mbok ambungi ngono kuwi kowe dulure Saiful Jamil apa piye? Maksudku ki pakai kata-kata tapi dengan lagu. Oke. Ngono lho. Lah kowe ngomongmu sing jelas ngono dadi Lah mau wis jelas apa basa iblis po kok iso. Wong rupa wis entolok ya ngono kuwi. raimu kayak kodok lho Pak. Ati bang kowe gayangan. Kowe kok nyambik. Kowe kaya wergul. Kowe kayak kebun binatang. Lah kok bontek nek ning kono kabeh. Rupamu kewan tok berarti. Salah. Matur nuwun Bapak Lurah sekalian. Ayo kowe. Ingkang sampun kersa caos hiburan. Pinter itu lah apik. Sami mawon kiyataken kabudayan. Mugi-mugi panjenengan angsal berkah saking pangeran. Ejo kutuk. Ya gini lho. Aku seneng nek kowe iso sikap tanggap ngene iki sebab. Mbok kamlong pisan kan tak idoni lho. Lah kok nesu to kowe? Mbok komplak kamlong iki. Matur nuwun penonton kang tindak mriki. Ayo. Kula dongane sedaya kathah rezeki. Amin. Penontonne sing ra gelem tindak rene. Ayo. Tak dongane muga-muga tambah anake. Hei. Tak tuapu lambimu lho. Napa to iki jenenge? Wong kene iki cara program BKKBN wis apik. Lah witekno lek nek campur sari apik. Sindene ayu-ayu penyanyi ayu-ayu. Lah lek do ndelok campur sari lek ning omah ra ndelok kaya lek Ratu Mindak. Oh iya punya. Oh iya. Kuwi lak privasi mereka masing-masing. Tapi kan yo aja oh iya. Kowe iki bahasamu kaya pojok kampung ae. Oh iya. Lho iku ning. Iso. Bisa kan? Yo yo. Bisa tenan. Wis to, golekno pinter aku kok. Joklitik lak niku nami kula. Lah, Dagelan asli saking Ponorogo. mantune kayak sento kowe ya. Rasa mbok omongne sing ning Alah. omah ya ben ning omah. Ya tapi ya ben krungu kabeh wong seru kabeh. Mantune kayak sento to kowe. Ya ya jangan. Nyambut gawe rasa nglebuk sing ning omah. Aku nyambut gawe ra tau tek maratuamu lho. Bojone jenenge Bu Parmi. Ya. Tak suwei raimu kok. Diomongi kok iso. Tak kenal maka tak sayang. Ya ya. Joklitik lak niku nami kula. Dagelan asli saking Ponorogo. Dagelan sing wis kondang kaloka. Bayarane wis genep 5 yuta. Jok lutuk. Jangan oke men bayarmu. Sak sir foto. Teko nggonku panggal 500. Contong. Wah, dikira. Enggak ini ya. Yo yo no jok lutuk. Beli pangan ya, Bro ya. Jayo. Wong iki ya pecah. Burung. Lah kowe marahi arepe nembang ora nembang iki contongmu ya ketok mrongos kene iki. Ati ya pangdah. Tepangaken nami kula Jok Uduk. Kula asli saking Kidam Blitar. Insyaallah benjing dadi dagelan sing kawentar. Padha are. Kula dalu niki
Aja ya aja lek wis. Aja. Ya Mbak Lurah. Aja capek cok. Kuwi aku mek tak goleki arek tok lho. Lah mulane golek liyane kok ora dibayar. Ganti. Nami kula niku cok gluduk wae. Nah. Kancaku nuntun Honda, aku nuntun cempe. Tanggamu mangan niwak, Aku mangan tempe, tanggamu mangan endok. aku mangan ndokku dhewe. Malah gilani to. Mangan endokku dhewe. Apa gitu? Lah lek mbok jukuk nek Wah, ora umum. Gile siji. Ya kene, gile siji, Mbak. Ayo. Mbak, sapa Mbak Des Kayu kene. Yo. ya apa aja? Nita. Oh ya. Oh Rina. Rina enak. Gitu rutin gulur-gulur ki Pak seneng. Kapal api, kapal udara, Gulur ki wis moga-moga jaya. kapal selam main kitiran, bukan famili, bukan saudara, siang dan malam jadi pikiran. Andai cia bola voli. Ayo, tuku bakwan ning Mangunharjo, Endok gemal kok bunder-bunder. ana prawan dipepet Joko. Rasa penak kok kier-kier. Dicampur tomat. Aja rapi sinden marai asam urat. Perlu tak urus. Bu coba jangkrik. Perlu tak urus. Gini lho. Witana kok ora nek sinden ora oleh panganan lho. Ya. Wes diseneni bakul soto condong kowe. Bosok ra kowe. Ya Allah. Nyapa? Aku ro sinden ayu ngene iki mulih bojoku tak tekek ya wis. Jaremu ke wong ayu Ya. mlebu swarga. Ya. Lah kok bojomu mbok Ya, tekek. masuk kita tekek penyakitnya terus tak culne kesehatane ngono. Ngono. Ya, aja jual jawil. Aku lek mbok jawil ngene kene gandul-gandul piye. Ya sing Dekol. biasa. Bisa kowe. Tembang kan bocah kan ayu. Ya. Paling ora merayu sosok wanita itu dengan lagu. Oke. Pamane. Ini tak. Sing dek aja. Anu sing dek ngisore sing ngisore. Nah, pamane. Kowe pancen ayu Kaya ratu kencana ungu. eman tenan. Yen layumu mbanggo obralan. Obralalah obral janji, Jaremu kepengen bukti. bareng sugih pondo. Banjur lali apa-apa. Apik nggut mutis, Janggutmu sing nyatis, rong mungir, irungmu sing bangir, pimumpluk, pipimu sing nyemplung. let mureng. Ayo. Kowe pancen ayu, kaya ratu kencana ungu. Eman tenan. Yen layumu mbanggo obralan. Obralalah janji, Jaremu kepengen bukti. bareng sugih pondo. Banjur lali apa-apa. Bemupis, Lambemu sing tipis, rong mungir, irungmu sing bangir, nggut mutis, janggutmu sing nyatis. let mureng. Ya, Mas Fiat ora mlebu. Sapa? Gede kowe. Lah nek aku iso to wong sing gawe. Gede kene kono kowe. Oke. Kowe pancen lit mureng. Wae. Wingko. Sing tak eling-eling kuwi ya. Langsung kuwi nyaput. Kowe pancen ayu. Yo, kaya ora
batukmu sing nonong, pimu peluk, pipimu sing nyempluk, mbemu bis. lambemu sing tipis. Bongkok terakhir. Let mureng. Apa? Let mureng. Apa bongkok kowe? Apa kowe menyapa? Let mureng. Kulitmu sing ireng. Let Asumsine aja kon dindi. let mureng. Kulit, Let kulit. duduk silet. Pandene mangkene dislimur ngono kok malah diomong nek kulit. Aku ora silet. Kaleni nek iso mbok yo lenggahke Mbak Lurah. Lah udah wedi aku. Tembange apa cayu? Kunjuk marang Kyai Agung saka Jaga. Iki kanca-kanca muda. Lho iki mikmu. Aku pilih sing ora. Mikmu kuwi. Oke, selamat malam keluarga Jogo semuanya. Oke. Selamat malam kepada Malam. Bapak Lurah, Uki perangkat, Uki dari Polsek juga nge. Selamat malam Mas Jok Titi. Iya cayu. Malam Mas Jok Kutu. Iya iya let Bocah mureng. bocah iki kok ketoke tukang ngernet pacitan Ponorogo. Suara biyen tereram. Tembange apa nok? Nuansa rame hari kemerdekaan. Oke, Ini Simran paling Tetap tidak. Jaya. Mungkin ada permintaan dari penonton. Ah. Ayo mungkin. Oke oke. Oke. Birunya cinta. Kok dilayani karo dulur-dulur itu? Heeh. Gawe ke perawan Kalimantan. Oke. Yuk, ya jus. Sintang ke ya dulur ya. Ya. Oke, sawalangan asmara satu pada Oke. Perawan Kalimantan bener-bener sama Mas Jok Kutu, Mas Jok. Oke, Rina. Ayo Rin, Rina. Asik, asik. Oleh. Rina.
sewu. Iya. Ada sebuah panggilan. Jeng. Kalau tujuaken dumateng Mbak Hartini Sumber, Budi Artini dipun Sumber. suwun kundur awit ponakanipun sakit. Sudah malih Mbak Hartini Sumber. Dipun suwun kundur ponakanipun sakit, semanten matur suwun. Sampun menika Budi Artini. Bahar dirantos putrane sandale dinteni. Ponakane sakit. Ponakane. Mas. Mugi-mugi enggak salah nggih Budi Amin. Cak Lodok. Ayo, Cak. Terus kelakon. Oke. Bersama Langen Bidoyo Music. Siap. Mbak Rina wis diaturi jemeneng. Terus di Vita wis. Wis. Sing mau ganti yuk. Sing Abang. Oke. Siap. Dulur kuwi. Oke. Ya. Yuk, sepot aja. Ya. Langen Bidoyo Music. Nek lagune ngene iki paling ora disesuaikan. Lagu. Kenapa nih ya Mas? Bojomu ya iso nyanyi rock to? Bojoku ora, iso. Iso. Piye? Angger aku mulai tanggapan bojoku mesti Ngorok Mas. supaya turu to bojoku. Sampai bisa buka rok toh Mas? Wonge paling ora ngene. Dadi campur sari dangdut, Ya. pop itu disesuaikan. Paling tidak ya cara mengonsumsi penyajian iki paling ora aja kok campur sari dangdut. Iya. Lagu Cines ya kudu dikonsumsi. Oke. Iso lagu Cina? Gak iso aku sini. Iso lagu Cina? Gak iso Mas. Sampai nih iso dah. Ron. Rusuk rene. Cina ora iso. Ngono. Paling ora ki. Kowe ro lagu Cina apa ora? Cina Cina paling ora sing judule Mbak Jackie Chan. Iya. Judule Apa? Ciu Bang. Sing ladane apa kuwi? Pakai diminer, Ciu Bang. Oke. Iki lagu Cina anyar e. Ngono ya sing tak Nyanyi sinane. Mas. Angel nek ra sinau ra iso. Ya. Ciu Bang. Baik ya. Cina iki lagu Cina. Sing. Bae lagu Cina iki mesti nyanyi mesti apik kowe. Ciu Bang. Asik. Gendang. Men doli men. Gendang dulu. Tak belum dah. Ciu bang, asik. Lagu ni. Cina. Ciu Bang. Ciu Bang apa talemu? Ciu Bang apa talemu? Mana nyawamu? Ojo diterus-terus sebab. Anu di. Mugi di. Apa? Ciu ben kuwi jenenge tutupan. Lah ya nek ilate Jawa iso muni tutupen. Gandeng sing muni wong Cina ya cucufeng. Itu lagu Cina loh Mas. Ngono. Napa ada ya? Kilah bapak iki ya. Oke. Ini Masnya lagu apa? Oke, kelangan. Oke, siap. Oke. Kelangan dulur. Spesial buat semuanya yang di belakang ya. Dulur. Gayane petuk kancane Yo iki PS-ku bolokku, dulurku dhewe, dulur dhewe iki. iya. Wis sesat dijak ning munggah ngono. Tinggi rabuk telo. Lagunya apa Cahayu? Lagunya Oke, apa? dikasih sesuai permintaannya ya Mas. Kelangan ya. Kasih kelangan ya. Siap. Kamu jawab, Oke. ya. Masih bersama LA Langen Ya. Bidoyo Music.